Wanodya ayu utama ngambar aroming kusuma mulat leng-leng pranta agawe sengsem minala percintaan dua sejoli ngambar arom tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melatiri nonce katon ginelo akan dianeng jagat katresnan rembulan yang berminar nyakseni rasa tatu tantono liya mung sira Zara Pratama Audio Maksud bro ulangi tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonce katon ginelo takkan dianeng jagat katresnan joget ayo lo iya tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo takkan dianeng jagat katresnan
rembulan kang sumunar nyekseni tresno satu tan ono liya mung sira wae tan ono liya mung sira wae. Udah Mas ya, pokoknya pager ayu lah tadi deh, pager ayu pager bagus di sana lah. Udah diputer.